alon-alon le jaran jar alon jar hei awas hei ayo ya ayo ayo waspada ke ayo ayo awas ya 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 adalah was-was kepleset ngetel demen nih kaget main sampean awas lo ayo ya gue nah was dalan dhewe-dhewe. Ora disawat piye to? Hei. Jaranan saya tuwa kok saya ini apa to? Manut. Ya. Ya. Iki piye to iki? Sik to. Iki jane piye to iki? Kiprah nyok, kowe nyapa? Kiprah. Kiprah kaya kancamu ku mang lho. Kiprah ben bocah-bocah. Lho lah kowe. Sik tak selimi iki lho. Kowe bengok-bengok coglokmu kesuk kangge. Aku tak bersyukur ae. Kok iso bersyukur iki nyapa? Bersyukur alhamdulillah bengi iki akhirnya aku sida metu. Duh, piye to maksude? Hah? Lah wis diundang ndak metu. Lah dek iki gone Pak Lurah ra sida metu kok. Ngono digawe ngono. Eh, Sing penting kan nampa mutuh ngono ae lho, kok dadak. kan yo ra penak to, Le. Kadung dinteni wong tak. Lho, ndi? Kae lho ngarep kabeh kok. Lah iya. Iki kudune piye? Ya kudune kiprah kaya kancamu Naja. Alah. Bocah-bocah kiprahe piye? Ya ngono kowe mau perangan-perangan. Heeh. Mlebu lawangan kono. Minggir. Spesial gone Pak Suyono kene iki. Sapa? Suyono to? Heeh. Kuwi aja kok obok-obok senengane anik kok. Mulai bengi karo anik iki dolanan to. Teko ana mae.
Nyapa? Tangane tas muluk apa? Kuwi mah bareng nduk ngobok ndut niku. Bareng Rada ngobok amis ndut. ngono. Itu biasa wong ora saya tuwek ora saya gampang kembes. Makane amis. Ayo tak kiprah. Bosok. Payo. Kebayake anyar. Anyar. Biru. Aku mah ngarep gawe kuwi lho dak sido. Kebayake biru. Lah iya. Roke ireng. Sepatune. Sepatune putih. Kaya apa? Malah kaya madu mongso. Dan bocah tuwek ora gitu lah. Kiprah, ayo Met, kiprah Met. Ya, Mas. Ya Dan, ayo Dan. Ya.
Ya. Lo. Ya. Yuk. Kleru. Kaya mae kleru. Ya. Yuk. Ya. Banyune segara Kaniak numpak perahu layar Ning dina minggu ke pariwisata Alon ruteng tewas tengah Ya Banyu pinala Ona jemu-jemu Becek bali wae Detek sesok-esok Yo munyang Balik Diampet hidupnya tak ngisor piye lho. Plenanet kancane parane rono-rono. Piye to, Mit? Balik. Lah ya parane rono sik apa rono sik? Yo gantinan ki muter. Gantinan. Muter mok kilo. Apa? Buan apa piye? Ora ning ngono ki rotasine yo ngono ki mau. Rene dhisik. Rene dhisik. Lagi balik neh. Sik to? Heeh. Malam dhisik. Ngalor dhisik. Walah. Wong jaranan ape buar kaya. Loh, Diparani. premunggane kene ngalor ngene karo kancane. Loh, pito Mit? Ngalor dhisik. Mutere iki ngalor, Bro, Mit. Mutere. Lah. Yo urung wayahe sik joget. Amput tenan iki. Aja ngono munggah kene sing kok lagi ngalor ngono lho. Munggah dhisik. Ya, tulungono. Heeh. Kalah. Ora iso. Ngene lho. Loh, piye to, Mit? Mit, lho ditulungi no dunggahne. Dunggahne. Nah. Ya ngono. Nah. Lah kok bocah le medhone piye ta, Le?
Ngene lho. Bocah iki kok maju neh iki lho. Rene. Nah. Lah. Bul jabul. Lah kok malah mela-mela piye to, Bul? Lah. Ora usah ben ngono omahe kono. Iki lagune urung bar urung tutup iki lho. Terus mau rene sih ya. Nengan dhisik. Tenan lho ya. Ya. Sepakat to ya. Sepakat. Yo gendut yo. Ubenge. Lah nyapa? Nyapa kendangane dicabuh. Yo. Lah piye? Teni tabuhan kendang dhisik lagi. Lah Loh, nyapa? lah piye? Kendange dolen. Yo. Kocok kowe iki jam larat to panjenengan. Golek didol apa ya iso dikendangi. Bene sing penting ndak oleh dhuwit terus ngono lho. Kok iso didum ya. Oh, sak lagu Kurang dhisik. ajar. Lagu dhisik, lagi. Yo, yo, parane ngalor, parane ngalor. Ngalor. Yo don, yo don, yo don. Yo. Boleh, boleh, boleh. Boleh, boleh. Boleh, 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 boleh. Boleh, boleh, boleh. Ya kaca engki segembira Lerap-lerap banyune segara Engliak numpak perahu layar Ning kita minggu Nepani wisata Malam beruneng wes tekan Biak-biak banyu pinela ora jemu-jemu karo mesin guyung ilangake rasa lesu ati gawe mas kok sedunggane apane kok jawel mas kok nak munggah apane ya ngene ane Iki otomatis. terus Lek kene dijawel kene mak sedut. Sing mak sedut kuwi apane? Oh, jarane mak sedut munggah. Wah. Jadi biar menimbulkan efek gerakan yang baik. Wah, alah. Tepuk tangan nek ngoten. Ah, pinter, Pinter. Demeti pinter. ekspresif. Oh, sik mak. Nyapa? Aku kok dikeploki apa doro apa piye? Loh. Orane Piye? Wah, apik. api. Lah. Yo ora ngono lho, Mit. Yo sampean meneng ae tak aku ae. Aku. Ah, Jajal. tepuk tangan dulu penonton. Kok ndak semangat ngono to jan iki? Tepuk tangan. Tepuk tangan. Nah. Iki piye? Nah, apa dadi? Iki menganu, lek ku ngenggoni klambi ya kok pas kok bagus-bagus ku to. Ngomong ya Mak Ade. Cocok deh, tenan. Klambine cocok lek golekne mak ayo pas. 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 Tak. Heeh. Aku ki umpama dijajane karo sindan ngono luwih pantes. Lah kok iso pantes lho. Pantes, Mak. Pantes. Ora. Pantes. Ora. Lala sampean aja merendah ngono. Ora lho. Nuwun sewu ibu-ibu adik-adik. Saya kalau jejer Mak Mujati pantes napa mboten? Lah, ora to. Yo omong yo Ndak pantes. Ora. Tekok Mak Sri, nendi Mak Sri? Mak Sri. Lah kalau Mak Sri, ya teko Mak Sri. Mak, kula kalih Mak Mujati pantes napa mboten? Ora. Tekok yoga. Ya gone padha tekono gendon. Gendon Mas Agus. Pak Agus. Atau jajal teko. Iya, piye? Kula kalih Mak Mujati pantes napa mboten? Ora pantes. Ya to omong. Enggak pantes Mas Amit. Roh aku sing pantes. Nyapa? Jajal karo sing iki, karo sing iki. Maju ada ngadeg. Nah. Yo ngene iki lho, Bro. Wong lanang ki menang milih. Wong wedok menang nolak. Oh. Dadi ki kok tak pilih lek aku ditolak berarti yo pancen kewajibane dhek. Ora ning ngono ngene lho, Met. Ora ning ngono. Wong sing wedok lho, oh ayo rene Mbak, maju Mbak. Maju. Nah, arep Mas Amit jentrek. Arep Mas Amit jentrek lan. Lah. Sing wedok lho, oh ayo lah. Sing lanang koyo munyuk. Iso koyo munyuk lho. Penonton tidak Mbok suka. sing apik
apik. Wong apik. Lek ngelem kancane iki mbok sing apik. Lah sing apik piye? Ngene lho nyuwun sewu, Mbak. Sampean Dek. Dek. Kamu nggak pernah belajar pengurangan ya? Pengurangan. Iya. Belajar. Loh, tapi kamu kok nggak ada kurangnya? Oh, ngono lho. Wah, baper aku. Ya saltingnya elek. Sik. Sampean Mbak Sapa ayo? anu Roye. Sapa? Sapa kuwi jenenge? Sama. Ayo. Anu. Elek iki lho. Sing ning Blitarnya lho. Alah nang Blitar karo aku to. Heeh. Alah. Sapa ayo? Prapto. Prapto sapa? Sapa, Pak? Sapa, Pak? Mbak, sapa, Mak? Jenengku Prapti. Oh, alah Titi. Weruh aku. Iki ngono adike Lastri. Lastri iki ibuku. Ibuku. Wah, iso aneh-aneh. Nggih. Mohon maaf. Kamu kalau make up pakai spidol ya? Enggak. Loh, kok cantiknya permanen? Wes terus maneh. Ya, oleh. Yo. Rayune. Yo jajal aku yo. Disawang ora apa-apa ketok ora pantes. Tapi dirayu suwi. Bareng. Sandek ning mburi kono. Orang itu jak kopi dhisik. Jak ngopi. Ya aku. Apa, Mak? Piye, Mak? Matamu ya kok roh lek bocah ayu. Ah. Matamu ya kok roh lek bocah ayu. Bocah iki ayu ya kok roh. Matamu lho ya kok ayu. Roh to Met, men masalahku demet tenan nek karo kowe. Jan ya kok ayu tenan. Kok ya roh lek cah ayu. Aja mbok gelap. Iki aku lah ya tekor iki. Iki aku ora Aku ora perkara lape. Piye? Ora perkara lape. Piye? Sumpah kucing, Bro. Ora ngono Mak iki yo tas demoknya apa-apa ngono lho. Wes kok mburi dibawa sembarang-barang mak. Ngene lho, Mak. Piye? Kan ya bener. Heeh. Bener lek pancen iki ayu. Oh, ya, Mak. Jadi semua orang menyadari, Ya, Mak. semua orang mengakui. Tapi ya kok roh lek wong ayu. Ngerti ora sebabnya aku kok ngerti lek iki ayu ngerti ora? Sebabnya apa? Sebabnya mripatku melek. Jajal lek merem. Lho, ora ketok. Bener cangkeme ameteng. Bener to? Regane melek. Heeh, Aku apa? ngerti lek kene iki ayu. Lah, Mak. Sedangkan kene iki A. Alhamdulillah isih diparingi kesehatan, iso menghibur masyarakat desa Tapan. Ngono lho, Mak. Lambemu muar melesetne apa? A. Ngono mengaku roh. Terusno. Astagfirullahaladzim. Sing muni kene lho, Mak. Kok lek mbok terusne tak sangoni kowe. Tak sangoni kowe ketenan. Wale wani terusno. Tak sangoni. Wis to Met, asli tak sangoni. Ayo, lewani, ayo terusno. Apa kowe muni apa? Ora usah ritek, omongan ora usah. Ora sama Mak. Disangoni tenan Mas Hamid. Sangoni apa kapan ke duwekne aku malah kartu kis kok. Lah kuwi. Malah kon gone puskesmas. Ayo, ngeterene puskesmas. Lewani terusno apa, Mang? Apa? Astagfirullahaladzim iki lho sing muni Mang, Mak. Udu aku tenanan, Mak. Kowe engko lek mbok terusne wis to. Lek wani klambiku ki pen kabeh iki. Gon mulih. Tenan ya, Mak. Mas, gua mulai ora kon ngepek. Kon nglondrekne oe. Iki yo politik iki Mak Mujati iki. Di cilik klambi kon gua mulai tibake ora kon nyepek kon nglondrekne. Oh, balik kudu resik nek ngene. Kene yo politik kalah kene yo. Ngene lho, Pak. Alhamdulillah awake dhewe ditimbali nggone Pak Suyono. Betul. Iki nang omahe dhewe. Omahe dhewe terus, heeh. Alhamdulillah ning daleme Pak Suyono kene iki. Heeh. Kene to? Oh, sing kene ya, sing. Ya. Lho, biyen koyo kene to, Mak? Ora, ya kono. Wah, saiki kene to? Ya ora saiki kan biyen. Alhamdulillah. Heeh. Kapanane kae awake dhewe ning daerah Tanggo Gunung. Ya. Gone juragan klopo. Heeh. Mulih tanggapan ngene digawani Klopo. Heeh. Terus kapanane kae ning Kali Dawir. Heeh. Juragan ayam. Ayam. Mulih digawani ayam. Ayam. Ning gone Mak Sri kene iki alhamdulillah pedagang ikan laut. Ikan laut. Iya to ikan Heeh. laut. Iki kok mulih minimal digawani nyah. Tongkol iki kegedean iki. Lah apa? Teri. Lho kok teri? Cuwilik teri. Tinggi peyek. Ora ngono. Lah. Iya.
Wes Ya. tapi tenan alhamdulillah. Nggone Pak Suyono wingi wis ropian-ropian. Betul, ya, Nikahke anake. Betul. Ya toh, iki ki tamune alhamdulillah ndek iki diparingi udan ora apa-apa, Mak. Amin. Mangsa sore ya udan. Ah. Alhamdulillah bengi iki terang ngerti sebabnya? Sebabnya apa? Adewe nang kene ora kudanan ya toh. Ngerti ora sebabnya? Sebabnya apa? Sebabnya enek terope. Dadi ora samar iku. Pancen lamene demet iki ngono kuwi lho, Le. Ora maksudnya ya alhamdulillah ngene iki berarti dongane para masyarakat yang hadir pada malam hari ini. Betul. Melu dongakne manten muga-muga dadi keluarga sing sakinah Sakinah. mawaddah Amin. warahmah. Amin amin ya rabbal alamin. Atut runtut ngantos kaken-kaken ninen-ninen muga-muga ndang diparingi putra-putri ingkang soleh lan solehah. Nah ya Mak ya, kaya putrane sampean, kaya putraku. Terus Padha kaya iki. apa kuwi? Iki anake Apa wis mana? alah papat barek kabeh. Loh, lho kok papat bar kabeh piye? Lah ibuke ya papat. Kok iso aneh. Aja ngetok-ngetok mirang-mirang. Ngene lho, adewe iki nang kene iki wis ora kaping-kaping. Dadi iki wong kene iki ya wis kangene masalah. Iya to. Wong daerah Melian kene iki. Melian, Iya to. Melian to mak kene iki. Melian. Melian kene iki jan kangene karo jaranan iki masalah. Ya. Iki terbukti deloken. Mas yo hawane adem, anyep kene iki penak-penake turu nang omah. Heeh. Direwangi mara nonton jaranan Turangga Cakra Budaya. Berarti luar biasa untuk penonton yang hadir pada malam hari ini. Tepuk tangan. Kula dongane penonton sing rawuh sedanten pinaringan sehat seger waras. Amin amin. Pinaringan rejeki ingkang barokah. Amin. Diparingi yuswa ingkang panjang. Amin. Ingkang kagungan utang ndang lunas. Amin. Lah iki wayah iki kok buanter ya. Tak dongakno sing kuwi. Mas Sing ndi? Momo sing es iki yo. Oh iya iki bola-bola YouTuber ya ngono. YouTuber, ha. Tak dongakne kabeh sehat, Amin. seger waras, Amin. batune ora gampang ngedrop. Lho kok ngedrop kabar. Lah piye lek ngedrop iki ora kena nggih nyoteng kok iki. Ngono Mas Momo. Oh, alhamdulillah ya Mak ya. Wis piye iki ya? Karepmu Iki piye? ngene. Bocah-bocah ki lak wis biasa joget to, Mak. Biasa joget. Guyon-guyon lak wis biasa. Biasa sing Saiki ben atraksi, Mak. Wah ngono. Dadi ki awake dhewe sak kanca ki ora mung joget, ora mung guyon, ning kudu enek Atraksine. Lah, Awak wong kok sing atraksi ya, Le? atraksi bocah-bocah ki pol-pole sauto. Wer. Wis kok kono. Lah lek aku kok. Lah kowe Yo sauto. ya wer ngono. Wer mencolot teko kene medhukku nang Sanggih Panda kono lho. Nyapa kok teko sanggainan. Yo nang kene wer. Ngono. Ngono ya Mak ya. Dadi ben duduhne kabisane dhisik. Aja kesuwen, ayo ndang diduduhne. Mas Gendon Ya Mas Gendon. pukul. Baik, inilah dia. Untuk peserta yang pertama bernama Regen Benteng Prayogo, mempunyai paras yang sangat bagus dan juga hidup yang sangat panjang. Ayo, atraksine ayo. Niki masih baru. Nggih. Ini adalah training. Ayo beri tepuk tangan yang meriah adik-adik.
atraksi yang ketiga. Ada siapa dia? Berparaskan sangat kotak seperti tapir. Inilah dia, Tiro. Loh, nyapa kowe mandek iki? Sapa jenenge kuwi, Mang? Lah nyapa? Kok jeneng lemu nyeluk kleru. Peserta berikutnya Terus berwajah agak kotak. terus Kotak tuh, Pak? Loh, seperti tapir. Kancane iki akeh loro lek ngarene ya apik-apik, ngono jenenge ya apik-apik. Terus, Lah kancane kok tapir iki lho. loh, lah kamu kayak tapir ora? Kudu. Loh, lah gene kok nesu kowe? Wong ora kaya tapir kok nesu. Oh, berarti rumangsa kowe. Rumangsa kaya tapir. Ah, Tiro kaya tapir. Sing apik. Sing gagah. Kaya Arjuna. Ngono to? Ha to. Bareng piye? Ini dia. Atraksi. Terus atraksi salto belakang dari Tiro. tepuk tangan. Adik-adik Mas Tiro saltone apik apa elek? Apik. Sampean seneng apa ora? Seneng ro bocah cilik-cilik bodoh seneng ayo saltone. Ayo Mas aku Mas. Ayo. Apik, Ayo ro seneng. bocah cilik-cilik bodoh seneng iki lho. Tepuk tangan, tepuk tangan. Beri tepuk tangan. Berjalan menggunakan tangan. Gimana? Senang? Senang. Api. Lagi apa ndak? Lagi. Lagi, Ro. Iki lho bocah cilik-cilik lho. Senang, apik. Apik lagi. Bocah cilik-cilik njaluk neh iki lho. Wong kancane wis menggeh-menggeh bang lagi-lagi. Loh. Seneng toh sama seneng toh? Lagi? Lagi loro. Piye? Sik toh, nyambuk sampean ngelak toh? Oh, iya. Mari ngono terus atraksi neh. Ngono toh? Met. Lek ngombe iki sing apik ngono lho. Lho, lah yo apik. Lah kok maksud mbok macrate ngono. Sapa sing ngetrone? Iki tanganmu ngono. Ora. Lah. Lah. Kaki ae ngerti lho. Mosok. Tambene sing apik. Awakmu ngelak to? Lah yo. Dadi iki bocah cilik-cilik kene iki bodoh seneng. Heeh to. Engko lek bar ngombe awakmu hiburan nah. Iki engko tak ombeni dhisik. Dadi iki ben tenagamu iso bali. Loh. Hah? Iki lho, adhe padakne ning kalangan pitik malah dibengoki karo. Iki saiki kan wis aku ya. Enek Iki kancane lho. Genti Mas Amit, Mak. Kita namet. Genti Amit. Oh. Emet. Iki aku wis. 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 Sing urung Amit. Sama nurung. Nah. Yo atraksi yo salto. Atraksi salto. Apa? Atraksi. Wong salto kowe yo wis lho. Wis. Ya kudu beda no. Beda. Lah apa? Mas, aminor Mas. Wah, Aminor Mas. Wah, iki. Piye? Nadane sing liyane. Aminor bleset-bleset tok liyane. Karo ndi, Mak? Sing ndi? Monggo, wayahe sing ndi, Mak?
Ayo Cayu, sing lor dhewe. Sing lor dhewe ayo. Ngateko nduk, ngateko. Sik Pak. Happy happy. Sing ndi? Lor dhewe. Lor dhewe iki kono lho. Oh iso sing lor dhewe iki lho. Iki sing kulon. Lah kulon lor dhewe iso kono. Mak etan kulon bingung Om. Sampeyan bingung? Bingung. Kudune gondelan Mak lek bingung. Gondelan piye? Gondelan aku. Ngono. Aku ki lek etan kulon bingung lek duit ora bingung. Duit ora bingung. Ya, dah ngateko nduk, atek nduk. Ya Mas. Apa lagi nih Pak? Sing biasane lho. Amin ora Mas. Apa yo amin no? Kusumaning ati. Enggak kuwi ya. Sitok aku sitok urung iki sitok. Enggak kuwi ya. Duwong manis. Yo iki tekku. Kang anti-anti. Dhewe blas padane. Ini, Pak. Aneh. Terus iki. Njur kelingan. Mong tekamu. Lah ono wis kleru lho. Kamu Tiro isane mek kuwi lho, tiro. bisa gawe tentrem ning lho ndi iki? Itu met. Oh, iki ning atiku. Masa? Oh, enak ya. Tak ugemi ora bakal lali. Lah ngene baper. Ya nenek. Terus njur kelingan jroning ati sak bedhahing bumi. Aku wis aku sampean ya. Piye to? Masa? Piye? Kadung. Yo. Piye to? Kadung jaluk ngene. Kadung kaya ngene. Saiki piye karepe? Masya Allah, senyummu ya Allah bagaikan rembulan di malam hari. Asik. Sini. Masa? Sopo masak? Sini, tepuk sini ku. Nyapa iki tepuk? Pegang sini ku. Nyapa? Oke, aku siap jadi imammu. Alah. Lho, arep salat ngono kae kan ditepuk dadi imam. Wow. Dadi tepuk ngene. Terus nene. Hari yang mantap. Malah mirangake manis kencing manis pambukane mbok paiti selawe pamburine met pemburine malah nganyelake pamujiku kuwi lho pamujiku muga-muga muga ra ono rugi
ra ono rubeda. Cek Hop, Apa? kowe nyedek-nyedek malah koyo tungtung sahur wajahmu. Oh diwarai kok. Iya tapi aja cedek-cedek. Abakmu koyo pertalit. Etanol saiki. Ayo. Ayo, Mbak Yo kono. apa lagune? Nyanyi lagune apa? Iki umpama lho ya. Umpama. Iki kan umpama bojoku. Bojomu. Iki ibarat buah ngono semangka tanpa biji. Anjay. Lekas dibuka. Des lah. Kotos. Kotos. Warnane uabang, Heeh. ya toh, dipangan nyegerke. Heeh. Iki sing pantes mangan biasane Pak Lurah. Pak Lurah. Lek pomo bojomu iki, iki adalah melon Australia. Wah, ya mesti Iya, lah. Iki toh. mesti lewegi. Lewegi, lekas dibuka. Bres. Kotos. Kotos. Sing pantes mangan, Iya ya toh. Minimal iki ya Pak Kasun. Pak Kasun. Lah iki, Lek mae iki. iki, iki umpama buah ngono. Umpama buah. Pace. Pace iki ndak yo sing rendul-rendul kuwi to. Jane nananya apa aku kok mbok pacekne. Kosek to Ma, aja emosi dhisik. Lah piye kok ora emosi wong kancane sing api-api ae. Pace iki bentuke piye? Ya bentuke bunder ngene lonjong. Pating pecotot. Ning aja didelok bentuke. Terus? Ning ambune piye? Ambune enak. Ora enak. Masa Pace kok ambune enak? Aku ora ero. Pace ki ambune ra enak. Oh, terus? Ya aja didelok teko ambune. Terus, ha? Ning deloken kasiate. Kasiate. Kena dingge jamu. Jamu, ha? Jamu ning awak iso ngilangke pegelinu. Wow. Padha kaya make. Ha, Iki mak. kok medun ya toh. Ha. Langsung diparut, diperes. Ngek. Terus Diminum glek. glek. Insya Allah ora Piye? mendem langsung. Kaya ngene. nyaut lek umpama kewan iki kewan apa? Umpama kewan, Heeh. kok kewan to, Mak? Apa kewan-kewanan? Umpama hewan-hewan, Hah? kucing Persia. Kucing biasa. Lah lek iki. Umpama iki kelinci Anggora. Aku asune aku. Asu aku. Tapi lek jenengan Asu. rumangsa nggih monggo. Lah timbang bolone aku muni dhewe. Timbang bolone aku muni dhewe. Ora mak ngene. Samane berarti lek kene kucing, kene kelinci, Heeh. berarti sampean yo mboke kucing karo mboke kelinci. Ngono. Heeh. Anggere kok aku asune. Ora. Yo terus lagune yo. Yo lagune yo. Lagune sing dikrak Mak apa Mak? Manut awakmu. Oke. Apa? Oke, siap. Iki mengenek pamundutan saking manten kekalih. Ya Mbak ya. Lagune sing paling baru Mas. Lagune sing baru. Ora, kene, derek nang kene. Sing anyar lho, Mas Otak ya. Lho sompret ku lho Mak, sompret nek somprete ku lho. Lho. Lagu kuwi, kuwi koyo seneng. Lah yo lekasane trompet. Lho maksudnya koyo ning TikTok lho. Nah. Oh, sondorek ya, Mas. Lho iki lho. Tanggapan jaranan pacakane malah koyo dancer ya, Mak Jati lho. Iki karena paling ngunut somben lho, Mak. Sing mayari enak penak ngene iki dadak rasa ribet yo Le. Sing penting kan yo ngene. Wah. Iya, Mak. Ah, Tapi iya. kudune adewe yo menyesuaikan dengan situasi. Terus? Neng jaranan iki mang yo wis diguyur hujan. Iki kudune sepatu bruk sing sakmene kan. Ayo, Kak. Ayo, Le. Monggo sarang-sarang turangga Cokro Budaya. Ada Mbak Sherly, Marcel, dan juga Mbak Cika. Oke, ada Panjang Mas Ipung CS, Pak Agus. Selamat malam. Omega Pro Audio, Pak Suyono, Mas Tri. Lagu terbaru dari Turangga Cokro Budaya. Ayo, Mas. Janji tresno disekseni lintas
Satu buah lagu Katresnan Sejati sudah. Sudah. Ya, Mbak Cika, ditanya penontonnya hadir. Ada request napa mboten? Niki wonten request napa mboten? Napa? Grigis, Mas. Heh? Sing kencing manis iki lho. Kencing manis piye to? Apa? Ya Allah. Sing piye to, sing piye? Sing grigis kae lho. Grigis. Heeh. Kurang manis ya to. Heeh, sing kuwi lho. Dene kok kencing manis. Lha apa? Kari manis. Oh, kari manis. Nah, Kok iso kencing manis? Aku tak bagian velocity. Sing ngene-ngene. Heeh. Yo sing nyanyi sampean kok joget bareng-bareng. Lah sampean kapan nek nyanyi? Lah, aku nyanyi. Yo pisan-pisan to. Wong aku Spesial buat warga Tapan iki. spesial piye wong kene ambekane pales kok. Lah. Yo. Keserimpet Nggih, ya nanti. Mas Otak Grigis. Iki ada permintaan dari Bolo Ngopi, YouTuber. Oke, siap iki bolo-bolo kuwi sing setia menemani panas udan, panas nggo payung, udan nggawa mantel dan luar biasa. Iki sok mben kudune iki tripote dimodifikasi. Digekne terop ngono sing cilik ngono dawa. Dadi engko sing ora kudanan mek HP-ne karo kamerane, wonge kudanan ra apa-apa. Ngono ya, Pak ya. Dipesene iki kudu Bolo Ngopi iki. Hey! Hey! Goyang bareng lagi ya. Garikis aduh udang garikis saya suwe antar geruduknya aku wariko lagi apa tahan dirasakno garing seru riko tangiskan aduh ojo wedi kelangan dong jodoh sing bakal liyan ya kurang gecek budaya kurang manis tambahi gula wis yo wis dong riko mikir sing guna hari manis kurang manis tambahi gula
ojo wedi kelangan dong jodoh sing bakal liyan ayo kurang manis sampai kurang wes yo wes dong riko pinggir sing kuno hari manis kurang manis sampai kurang manis sampai kurang wes yo wes dong riko pinggir sing kuno ayo hari manis kurang manis sampai kurang Terima kasih Dek Marcel dan Dek Cika ya wes Rene cowok adewe kripik gedang kripik telo si Dek Edang sing penting roto bar iki sik enek tari sing pungkasan saking Turangga Cakra Budaya mpun kesesa kondur miyin punya apa to bedung iki ya wes adewe nyuwun pamit kula sak kanca namung gegojekan bilih wonten lentak-lentuk anggen kula gegojekan nyuwun pangapunten sak kata-katipun wabil taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Turangga Cakra Budaya Omega Pro Audio